Kon rewang barang malah serar rewang malah ngewangi golek pakan suwen wong. Ramban ki njaluk rewang sempalan kok malah. Ayo tonton lah kok malah linggo hae nang kono masalah tonton kowe iki jen. Mau mengarep rewangi kok malah linggo hae. Ayo kita cepet iki lho. Ngapa toh? Ngono ora kuat lho. Iya ya. Alah. Kok kuat jajal kowe apa kuat apa ora? Gendang kok dikongkon kok malah. Oh, kongkon iki gendang satu. Ayo kono lho. Makane golek ora usah akeh-akeh. Lah makane kelar rewang cepet. Ayo dang. Kok rewang kok malah kendarane rapet opo piye sing tenanan iki? Aku tenan iki kok. Ayo. Yo. Dua. Terus ton. Dorong ton. Yo, apa? Iya. Oh. Lah dorong iki lho ton, dorong iki. Masalah. Dorong iki ra tenanan kok. Ya tenanan lho, Pak. Makanya Abot. Dorong lu ra tenanan. Wes rene. Kok dorong sing tenanan ngangkatne kok. Ono susu rewang. Dadi loro lho wayahe. Bangga ngatur. Kok kono. Weh, aku kene sira sentek penak. Sing tenanan gek set ngono lho. Iya ya. Ya, iki kok malah. Abot malah. Yo. Dorong. Bob. Wis lanjut iki mantap dong. Bang. Mangke itu. Lah kok ngene iki piye? Lah iki ya wis tenan. Ngekali ora tenanan to. Masaku. Tenanan kok Beh. Abot kok malah. Tak sekali tenanan. Jen. Ah, ngomong menggeh. Ayo solo. Ayo. Malah. Ayo kono kowe. Beh. Abot malah. Yo. Aduh. Maju nih Siti. Angkat. Iya ya. Ya Allah tonton. Aduh. Jan. Salah gone abot-abot. Abot ora akeh kira warek ton sapine wedhuse. Terus pirang-pirang. Wong kok. Jan. Kon mlaku wae. Ya wes. Numpak dhuwur ora iso tiba malahan kok. Iso. Panggah ngengkel kan numpak dhuwur tenan. Ya. Oke deh banci ae. Wong kok. Wong ngejak cepet kok malah. Bergedok. Oke, ayo. Sepan budak lo. Jan. Saya. Cepetan. Ya.